Nalika sinambeting cinarta nanging kocapa ingkang wasani sedaya para mina diwaning para mina ingkang parwisik Sang Hyang Baruna wawisik Sang Hyang Baruna katon ning pindha jarati ning kadarga kaya ngapa kageting penggalih prisa kang wayah Raden Antasena sowan katitik saka pasuryane tetela kalampah bene kelawan adat sigra gupuh nggih nyamanggi paring pangandika tumuli kepareng meluci Tendriya pangandikanipun Sang Hyang Baruna mangkeng wayah Raden Antasena sasangka kang wis rumangsang wayah sumuluh amadangipun caing gunung-gunung sirna kumedhaping Kartika kasurutan pratangga micil katandha wis gagat rahina suwiting Prabawa kang ambabar kandha kang arum remu jagat kang gumlar katon mus gagat enjang kukila kang munya tetimbangan mungking panging wersa gung binarung swaraning manuk Sri Gunting Bunga Jalati sange palunggan iki ora samaring pandulu Putu Antasena kang sowan
Padha Basuki nggir. Nampa pangestune Kang Baruna kaya ora ana siji apa. Sembahku tampanono Kang. Tak tampa pangestuku tumrap marang jeneng kita. Ya muga dadi jejiman. Ana apa to nggir kok dadi sowanmu kaya ora kanyono-nyono. Ngene kaki aku tak nyuwun prisa. Panjenengan kuwi dewa. Sang Hyang Gedhawanala kae senajan to bulus kae ya dewa. Ananta boga mbane Kakang Antarja kae senajan to ndrosor kae ya dewa. Aku ngerti kabeh dewa-dewa sing tak atur ana ngersane mau ngaki pinaringan piandel karo ingkang gawe urip lantaran sangka sih kadarmane pukulun Bathara Guru. Upamane Sang Hyang Ananta Boga mbane Kakang Antarja kuwi pinaringan piandel sing sim maluka gaib tangisi gambar jagat. Kuwi nek digunakake nyumlang. Iya. Njur sing ana kaki Gedhawanala kuwi wujude cangkok Wijaya Mulya. Iya apa ora? Kuwi ya mbebayani kena kanggo nguripake wong mati nambani wong lara. Lah kowe iki padha dewa kok ora gablek apa-apa iki. Pembiyen-biyene kowe dine yo tok dol kok iki. Ora celemungan. Aku kuwatir aku ora tok dudu kaya iki wujude Mutiara Sesudang Wari kaya ngono kuwi. Jajal tak sawangi. Wes meh rahina semubang Hyang Aruna kadi nektraning gorapuh sabdaning kukila rin kanigara saketer kinidunganing kung lirwu sing pinipanca pepetoke ngayamwana ger lan nandi mutiara iki mau tak gembol kok njur tok gembol ngene tak belakani kaki. Aku iki ditangisi karo adikku Wisabrata. Sing isine adikku Wisabrata mau kepengin bakal palakrama karo putri Garba Sumundu. Pitukane senjata cakra duwung kala misani lan mutiara sesotyaning wari. Gandeng mutiara sesotyaning wari kecekel tanganku. Aku mingkarek golek carane kepiye bisa kecekel senjata cakra karo kala misani. Wah, jan iki cah edan to. Kaget biyen to, Pak. Nek perkara nggonku edan iki jaman biyen bisa edan. Antasena ning aja suwe-suwe. Rampung gawe ndang balekno. Lah ya sesuk. Tak balekke nek rampung digawe. Bar wayangan kok. Lah amr cepet. Kowe bakal nggawa pusaka loro ku sing nggawa kakangmu Gatotkaca karo kakangmu Nrakasura. Saiki ana alas Kamyaka do kerengan.
Wonge apa? Iya. Lah mingkar mangsa bodho. Senjata cakra ana Kakang Mustija. Kala misani ana kakangmu Gatotkaca. Ora luput ngendikamu kaki. Aku wong tuwa ngir, ora bakal lakon cidra. Nek ngono nyuwun pamit tak reka dal dhewe. Majenging ronanggana majenging ronanggana magigelar magawe gelar wala iki Kakang Gatotkaca kae Kakang Antarja do kerengan ning Kakang Gatotkaca mingting prenguk karo Pak Cilik Sensaki. Nah nek ngono aku tak ngreka daya iki. Mumpung ana peperangan aku tak nyamu dana. Kocapa Raden Antasena angesti mujijat nyamu dana. Sirna wujude Raden Antasena jelek wujud nata Ndrawati. Cakranira tumiter kadulu micil saking asta ngelingana Tiwikramanira lir sagunung kaya mengkene nggonku bakal nyamudana ngapusi karo anak-anakku Gatotkaca karo anakku Nrakasura. Oh, baik kok. Niwang Sukma adilinue. Aku cok krungu ngono kuwi. Anakku lanang ngger Setijo. Lene-lene nggonmu Pancakara Kulup.
Sandang walikat gedhek wasimber jojo wang malang pindha wentis gangsir wentis gangsir dulu sang wirang malih sandangan Duh Rama paduka merpeki dhateng ingkang putra wonten dawuh kados punika. Setijo, lho. Krungu lagu bengok kadikana. Mireng. Nah dikatekake ya mengko nek nganti ora krungu ya ora leren-leren. Iki wonten wigatos menapa ini tak kandhani iki. Nat Klasmana jeneng sira tak utus nglamar ana kraton Garba Sumundu ya ta. Ning bareng jeneng ana dalan ketemu musuh. Musuhmu sapa iki? Bonantarja. Nah. Yen nganti kowe kagol nggonmu kerengan ngisi-sini. Setijo kok kalah karo Antarja. Mula bab nglamar saiki tak tandangane dhewe sing pokok Antarja kalahno. Oh iya. Senjata cakra tak gawan. Monggo Rama. Nah, ra. Wis entuk celengan loro. Wis kana tandang mati Antarja. Antarja karo Kakang Setijo likerengan ora leren-leren mangsa bodho nganti tekan esuk karem damuk lurah ya luweh sing perlu aku nemen Kakang Gatotkaca tak reka dayane Gresik.
Kang, apa Dimas? Lan endi kancamu? Kaya nang kono agi ngaso. Kesel teturon kok ya. Lah ono apa to Dimas? Aku iki dutus bapak. Bapak Janaka ki ngerti nek kowe iki kerengan karo Kakang Stijo. Saenggo randhat lakumu ora coba dungengno apa sing do dirembug. Ngerti ya Di, yen penglamarku karo Kakang Brakasura bareng dheweke arep doleke sapa? Adidapake karo Kakang Sombo. Mongko paman Janaka adreng kepengin bakal palakrama. Nah, kahanan cukang lan adreng iki mau dadi kerengan. Nah, nek kowe nganti karo Kakang Brakasura kalah mongko gek kowe karo Kakang Antarjawa ngampuh-ampuh. Rak yo ngisini-sini to. Yo. Dawe paman Janaka krisis sing kon nggawa aku. Sing kon nglamar aku. Kowe kok ora iso tata krama. Alah engko ngapalke ning dalan. Sing pokok ki aja nganti dadi pengarep-arep. Awin putri nganti randhat ora diboyong. Gegebluk ora leren-leren. Yo, narak ngono. Waduh. Kang, amrih Kakang Stijo kalah. Saiki ape Kakang Stijo kruk loro, Pak. Tak potol, potol. Lega banget atiku aduh. Nggonku muk mau ora bakal ana eleke. Nek nganti aku ora oleh gawe ngati konangan adiku wis anggeni dunek-oneke. Wong gendeng, wong gemblung. Nek iki ra iso moncer aku. Oleh dadi nek omong ngono nyatane tak dhisiki aku. Tekan garbo sumundu bendo bombong kali. Gegenti Kang Winur Rasita. Kocapa Kang Kinarya sinambeting Kinarto. Kacandra daging kraton Ngamarta ingkang sinuwun pepanggihan marang Raka Nata Ndarawati. Rasan para kadang kawusane kempal.
Pitaloka Krati Langit Mambang tepas Bulan Pomaneka Lintang daya Kusmayana sumawur lumrang kati kang Jalada Duh Koko Prabu ngaturaken pambagya Panakrama Paduka Koko Prabu rawuh wonten ing Singgil Binaturata kula nuwun Kyai kula tampi kanthi bingah nampi pamuji Nyai kados boten kirang sunggal menapa Yai Prabu syukur binagi sewu sembah pabekti kula kunjuk Koko Prabu Yai Madukara pun Kakang Tampa atur sungkem pun Kakang pangestunipun Kakang Tampanana sangat kawula pundi kula ngaturaken pabekti Koko Prabu kula ngaturaken pabekti Koko Prabu ya Dimas Kembar tak timba tresna Kakangku Sembahku Tampanana Werkudara tak tampa Yai atur sungkem pun Kakang ya kejawi saking menika rikala semanten negari Ngamarta nampi bebenduning Jawata kathah kawula ingkang nandhang sakit dumugi tiwas ewa semanten wonten sasmita ingkang langkung gamblang cetha wargata wela-wela negari Ngamarta badhe tata tentrem menawi saged mboyong Putri Wahyu pun Prabawati Indrawati Koko Prabu kula nuwun yayipun Kakang sampun mangertos sedaya para putra-putra boten wonten ingkang kersa lan boten wonten ingkang siyaga minangka dados jatuh kramanipun pun Indrawati lajeng ingkang putra yoga kula pun Wisnubrata ingkang wedal menika gadah niat badhe palakrama oh iki syukur binagi sewu ingkang dipun suwun wanita kasebat ngajeng menika wau kula kinten senajan to lenggah wonten ing Ndarawati boten wonten bentenipun kaliyan lenggah wonten negari Ngamarta kula suwun sakanthi sanget pamuji lan nuwunipun yoga kula saged katarimah pamujipun para mudhasa pangestu para sepuh kula suwun saged para pinipo mari pangestu dawuhipun Astara Miyat yoga kula pun samba sampun utusan nglamar sampun keng putra Nrakasura sampun kula betani minangka tetaling pakenceng Rembag senjata cakra Duka Yaya sinipi kumedhut patoning lati jajaba ngawing-ngawing tinaping katon mukalir kabar nang kadulu nuwun sewu Koko Prabu kepiye Yai niki jeneng wis kebacut tumrap wong nyabrang kali wis bacut klebus rikala semanten saking puteking manah daya negari tentrem
ingkang rayi Mbah Gatotkaca kula utus nglamar kula paringi pusaka pinaka manjer duwung kala misami lah kok Koko Prabu ngendika mekaten menika mangke dos pundi lah sing apik ngene Dimas Gandeng putramu Samba kuwi urung tau di bojo ngelenggana pinangka kanggo tetimbani Samba Wisnubrata mengko ndak nganti kagon samenika ngaten kersa ngawon mboten yen kersa ngawon pusaka senjata cakra badhe kula suwun nanging yen mboten kersa ngawon tekad-tekadan tuwa padha tuwa jur enturati tetep kula suwun ya meso atok bledek inggih yen ngaten Koko Prabu kedah ngawon waduh piye Werkudara wis ngalah sing waras ngalah lah mongko wis digawa putramu Setija apane senjata cakra jaluk angku yen ora durung ora berduli kon gawe kemeneh sing apik Janaka wonten dawuh ya wis pun Kakang manut lan lila tak jaluke ana tangan Setija lan Setija ya ben melu nekseni utawa mbiyantu nggonmu dhaup narak ngono lega nyuwun pangapunten ayo ora apa-apa karo sedulur tuwa rebutan mengkono lega nyuwun pangapunten ayo ora apa-apa karo sedulur tuwa rebutan mengkono kula kepen sepuh tetep ngawon jaran dadi kados pundi wong Janaka niki arep apik kaya apa akeh goroe Koko Prabu gandeng sampun paripurna kula nyuwun pamit badhe mondhong putri ya wis kono pondhongan nyuwun pamit Nyai ngatos-atos Koko Prabu Werkudara apa aduh Janaka dibantu ya
manggur mining cakra baskara kumitir micil saking asta ngengetana Tiwikramanira lir sagunung Arjuna wonten dawuh pun kakang bareng weruh anas kamyaka kok peteng dedet putramu Gatotkaca Antarja Setija do kerengan sencakine ming tengorong lintang-linting udut boten sandi menika temtu rebatan bab nglamar menika wae mila kula sumanggaken Kaka Praya Setija lirina katonaning ayuda Tiwikramanira kang kawijil Tiwikramanira kang kawijil Rama merpeki malih kaliyan kula wonten dawuh menapa lho kok merpeki meneh rikala semana Setija tak utus inggih nglamar tak gawani manjer senjata cakra terus nah gandeng wetu dina iki Samba ora sida dhaup pusaka bakal dikresake Paman Janaka mula tak jaluk inggih pundhut pusaka iki pundi senjata cakra Rama rak sampun resakaken Rama sampun mundhut senjata cakra tak gawane tak ngguni nglamar terus monggo Pancakara karo Antarja Gatotkaca lho lek ku njaluk ya apa wau iki lakon apa iki Gatotkaca kula paman Krisendi tak lamari Dewi tosipun paman sampun pitados kaliyan Antasena kresepun beto Antasena ingin badhe nglamar piyambakipun waduh dos pundi kok ora kepiye senjata cakra ya ilang mongko sing njaluk kudu dikresna iya lah kres sing njaluk sapa Antasena oh lah ya genah kresnane ya kresna Antasena
karu-karuan iki. Sawung karo bocah siji ora kena diri. Lalu ngetigi nur pesisir jebul. Golek mutiara. Yen ngaten kula mboten trima. Ateges ngremaken peninggal patek. Lah iya. Iki keris sing gawa ya Antasena, senjata cakra ya Antasena, Gatotkaca. Lho. Antasena golek dajar. Antarja wonten dawuh Sencaki Guraka Prabu Gatotkaca kalsijo tututi iki genah ana telik sandipaya mongko telik sandipaya adimu dhewe Paman Sencaki kula nggih Antasena padosi bonto pangane
di langit mambang tepas uran komaneka lintang dayaku semoyono suwawur lumrang dadi kancata dina wonten dawuh wangune iki temanten lagi ora pangling petruke kae kula nuwun cobi lajeng dipun acarani Sang Betari ngaturaken pambagya panakrama kula nuwun nampi pangidal sinuwun Prabu kados widodo lampah kula panjenenganipun sinten kula pun Dresanala la inggih wonten pengkrahipun aku wis anggeni ingkang setunggal Antasena la ingkang andhap menika Arya Penangsang ngono kok Arya Penangsang wong Medi ngono ra panjenenganipun Sang Betari Dresanala kula nuwun inggih paduka ngwasi ing kraton menika panguwasa panjenengan nggih kula Indrakeswara kowe iki lha menika putra iya menika anak kula Pendrawati lageng putra ingkang kekasih Wisabrata kula sinuwun lajeng kepareng badhe nyuwun pirsa menapa wigatosipun samangka wonten kersa dalan Kanjeng Diwaji minangkani atur panuwunipun anak kula ingkang kepengin pusaka tigang perkawis wedal menika sampun cumawis raya wis tapi sanggeni ya engko dhisik Bu wong iki ana wonge ya mengko nek muni ora iso tak antemane mumpung disegrani piyayokah Antasena kepiye nggih beres tenan kok Kang lho nek aku omong aja tok geguyu aja kowe nglirwake karo aku nyoto yen tenan wah panjenengan Antasena rada peng-pengan tenan monggo sing mutiara kuwi digolek ngantek jenggute ora ketemu gandeng wedal menika dados panuwunipun anak kula nyuwun sanget mugi kepareng lajeng kula mari prisa kados menapa wujudipun pusaka kasebat Antasena piye Bu kaya ngapa wujude pusaka senjata cakra metu kuwi paudu Bu jagat lah ya iki senjata cakra wae lah Kakang Antasena pancen ya pinter tenan iki mau carane nyolong piye Kang tak tempiling wae keris kala misani metu kuwi apa dina inggih menika mutiara wonten mutiarane ana ning gandeng mau cilik saiki wadah tak gedhekke
Mutiara metu. Wah kuwi pas encok mbok ngliwet bojoku kae. Ya kaya mengkono kuwi piye dina? Rama badhe kados pundi inggih menika ingkang prasuwun. Sang Betari wonten dawuh. Kula tumedal saking palenggan punika nanging manjing wonten telenging taman sepisan. Sami suka parisuka gembira ing penggalih pirsani endahing kawontenan ingkang angka kalih atur puji syukur dhateng Jawata yang karo jagat. Dene dawuhipun kang putra temanten kekalih kalih saking Rupida. Wis anggen apa Bu metu mlebu orang taman. Ayo nggih tak dake Bu. Ayo Denok monggo kula dhekaken. Berbudi bawa laksana menika sinten tamu ingkang nembe lenggah nata Ndrawati kula kresna kula Janaka kula Setija estanipun badhe mbuktekaken menapa leres yen kang putra pun Indrawati menika nyuwun bebana wujudipun pusaka 3 senjata cakra keris dapur kala misani lan mutiara sesoteng wari inggih lah menapa kinten-kinten sampun wonten ing saged minangkani sampun nggih nembe kemawon dipun dawuhaken kalian sinten anak kula mantu namanipun Wisabrata lha ingkang beta srana larinipun gagah kekasihipun Sena mana oh Antasena leres Setija lho bener onto sak menika wonten pundi wonten taman Gatotkaca onto rangket tangan sinuwun kula mboten kepengin negari menika wonten perang kula mboten kepengin negara menika dados ajang peperangan
Nanging kula nyuwun tata titi tentrem. Antut runtut inggih sae. Nggih, mae cekap kula piyambak. Arjuna wonten dawuh. Nek sing dawuh anakmu Wisabrata kowe arep ngopo? Ajeng kula suwun. Oh iya karmu kok. Badhe kula suwun Kang Putra. Yen saged kok semanggae mlebu. Antasena apa? Iki mengko ora wurung geger. Awik kowe mau ling nggo pusaka ora tok rewang ngapusi to. Nek ora ngapusi ora iso nggo pusaka kok model. Kudu ngapusi kulinane kok ya. Pamite bali ora tau lunga-lunga ning omah nyedhu ya. Takon tanggane pun rong bengi mboten teng omah. Tunggale Bagong to kowe iki. Ajen kae sing ngajani aku cok ngapusi. Sing pokok do meneng wae kene minggu kene. Mengko nek ana apa-apa sapa sing tekan kene dheweke kok meto-meto aku nyuwara sapa sing tak panggil ya kuwi tandingi. Waduh. Niki mangke wonten kedadean peperak iya, aku tak bali wae ora iso. Kono wae. Wah, cilaka iki. Jane mbok ora kudu niku. Wis ngene iki wae. Ning ora didukani iki ora seragam ora. Wis meneng wae lho. Ora kena do nyuwara apa-apa. Kebarat Antasena cekel mati wae. Setijo katon muwus-muwus mulutnya mati magulingan bisa gini aku tak ketemu Antasena kowe wani ngerepke biningal pandang Nyamudana dadi Rama Antasena budek kabeh wangsul aku wong ora jarak kaya wong ngono piyayi bareng ngawur wae ora alah wong ya ora mampu wae aku Wangsulana ngendi sing jenenge Wisabrata ora kena dhaup kali terati. Bisa gini? Kakang Antasena tak tandane. Ya.
Sindang tiga sang kadalarung Nyikata sang pinarwasa tak rasake sedulur kumah padha edian nalarmu kepiye wisangen kok dadi Antasena tok kon ngapusi nek pancen war kurang ajar karo kakangmu Gatotkaca arep kepen jajal karo piye Petro labrak pancen duedan wong-wongan garek mati aku ngerti sungkemku konjowo ya tak tampa kok bisa presa lan ngendika ngerti anggone padha kedadian kaya mengkene iki niate ning arep malakramake si Wisabrata karo Indrawati iya ya wis ora apa-apa mapane kuwi kudu ana negara Ngamarta sing kagungan kudu para putra-putra Ngamarta lah ibumu ngendi lah kan umuran kon rene Bagong labrak ayo Karang Wiyaga ngantuk tak gugah ayo wong takon jujul ibuke malah nglabrak wokres wae lah ora karu-karuan bocah penyakit ora patut ngeremke bening alpadang wis ora berduri kakang wis kebacut ana kene aku mbilane adikku Wisabrata yen ora cara kaya mengkene Wisabrata bakal bisa palakrama tak jaluk areng mati kok yo ngece anek kula kok dimusuhi sampean iki yo pahitane apa kebangetan temen sing pilih wong Ndara kok pilih aku ora usah nangis aku tak takon karepe do kepiye ngene ngajani ngoten panjen wau panjen niate dimulakramake keng prunan pun Wisabrata yo wonten kedadian pusaka teng Slebar iki wau ing golek nganti jenggut teng riku niku kok ning bisa dawuh empun kene penyanyi badhe mbelani monggo sing bilang sinten
ang pateni mawon Berkudara tandinge kok gareng kene ngopo iki meteng aku ora apa-apa iso ngali kono nek rak ngono lego atiku bisa nggen yo ngawur wae ndoro kudara gareng sing pokok waton palakrama aja nganti ana apa-apa iki kula kali sampean arep ngopo nggih wing rengoco ngenten iki kan go genep-genep nek panjenengan wani karo aku toto-toto toto-totone ajeng napa kok model saniki ngaten mawon Den panjenengan niku bilani sinten ora ana sing tak bedani ngontos ngremake pringal padang nglembut pusaka sing ana tanganku lah nek mboten dilembut pusaka niku mangke ora urung dadi angel ajeng tinggi srana kang paman to pun kebacut tinggi srana kang rai pun Wisabrata kudu ngalah panjenengan kabeh niku ana lakon arep palakrama karo Ndara Ayu Prabawati dadak ana lakon kaya ngeten. Sampeyan riyin dajeng pinanggih karo Kang Rai. Ndara Pergiwa ya ana lakon sing kaya ngono. Nganti kula dadi korban ya ora. Yo, nggih. Kabeh niku anggere ana lakon sing kira-kira ki ngeres. Niki sak ora-orane bakal bisa awet, bisa sempurna tekan kaken-kaken ini. Ya betul. Pikir kok bener nggih. Ya ana luputku sing gedhe pangpura nggih boten tadi. Jane ngoten sampeyan iku pepundhen kula, sesebahan kula sing nuwun. Ning Karanguturi dapuane sampeyan tanding kali kula ya kudune meremang. Mboten peduli. Kowe iki ya arep terkenal aku njuk dosaku apa? Niki mboten ten dosa-dosanan kok. Uger dipanggil tandingke ngoten niku kok. Panjen tegel mateni kula mangpateni. Kok semono kuwi? Ayo to. Gek Triwikrama sampean. Kula niki iso Triwikrama mumpung yahene ayo. Wong edian ora wae. Ngawur kenang apa iki? Tiga. Wong ki nek lambene kok talang ora. Aku mau ngomong apa? Pokoke aja meneng wae mengko sing ana kene sing tak panggil kuwi mungsuhe. Arene aku mriki tanding ngono aku ora ngomong apa-apa e. Ngantuk iku lho. Ngantuk niku apa anane? Panggil kowe tandingi.
njur waton ngawur wae ora. Ibu Dresanala kon rene. Oh, sakniki apa sesuk? Ya ora nesu. Nuwun sewu nggih sinuwun, angkat kono. Wis ora ning apa-apa damu-amuk. Betari Dresanala malah arah 12 kok. Kleru iki to kok. Kalau piyai lenggah nang kono kae, Gong. Apa Bagong nika dikresake keng raka? Kresna sinayang manggelung mangrok mining kumiter kang mija sangking asta sang cakra baskara Dresanala kula Prabu kabeh pun kakang bisa ngendhaleni ning siji bojomu aku ora wani gandeng bojomu ku arep tega lan bakal ngancam karo anakmu Wisabrata tak pasake mangsa bojo oh inggih piye nggih aku ora wani lho karo bapak lho aku ganti janji nyuwun pangestu ora sing ganti arep perang gerak tandangane Wah Kresna apa ngger gandeng wis cukup kowe mengkene kamurkan kakang Setijo Sawadya bae mangsa busuk ya tak penggake Arjuna Yasmunya kamanungsan liring eko dikamantian lono kongas sing mawas risang lengleng bronto tak pundi Kang Mas arep goleki Wisabrata kersanipun lah kok wani apa wani ngrebut Probawati niku to wis pomo-pomo wis matur nuwun Kang Rayi Dresamati mala kramake Wisabrata sing ora sandadak nggunakake bapakne. Pira-pira anake do rabi dhewe-dhewe. Sing anak-anak ya ora tanggung jawab. Sampeyan mungsuh karo Wisabrata tandinge ibune. Aku mungsuhmu. Dresanala Anapa kowe wani ngalang-alangi kekarep aku
Aja takon dosa. Kan nanti rasa musuh anaknya aku tandemu. Ayo ayo. Ora iso mlaku aku. Iki nyelot-nyelot. Setijo loromo wis ora perlu tok aya-aya wis dadi judul dawuhe adimu Dersa apa Wisabrata dadi ora perlu kowe ngancam-ngancam karo sing Wisabrata. Lajeng pundi adi kula Samba besok gampang saiki Wadyabala Traju Tresna Cedipati dikumpulke jak mundur tenimbang nganti ana kedadian peperangan niku. Yen ngaten kula badhe nyemerpi kawonten menika. Nyuwun pamit wangsul. Trinenggalan mijil Kresna kula Kaka Prabu tak goleki songe muput ora ngetok-ngetok kowe. Badhe kersa menapa? Senjata cakra tak silih. Aku tak nemoni adikku Janaka. Keris kala misani tak silih. Kaka Prabu, senjata cakra kan dhuwung kala misani sampun dados sarana. Dawuhipun ing prunan pun Wisabrata. Wah, iki Petro wingi kae iki. Entas padur aku bedher kaya jebul sing oleh gawe kaya Petro. Lah Kura kuwi incang-incang golek Mutiara oleh apa? Kuwi nggawa rek baterai barang. Mboten perlu kagem sengkel. Awit pancen dereng titi wanci dawuhipun Sarjasma. Iwa semanten mangke wonten menapa-menapa dawuhipun kang putra Sarjasma kula ing tanggal Jawa. Wah, jane ngono. Pun Kakang tak pamit. Kura tak undur nih.